Di adik-adik tak takonane dhisik ngene. Nah, adik-adik takoni sik. Mulai turu taruh iki. Masa jero nang barongan tinggal tuh. Iki adik-adik iki. Ora diwong iki adik-adik. Yo tak takonane rene sik. Menawa isen ndang wis gedhe wis padha pakane kok. Lah iya, pakane meh jumur yo. Iya. Bareng motor dijen motor lho. Ayo. Bukan tahun SD. Hah? Nggak usah Tapi lagi, oke. Tak takonane sih ya, adek pengasuh para butone sekolah. Ya adik-adik sekolah kelas pinten deh. Kelas berapa? Wah, kalau aku biar bos kelas 6 lagi sunat. Wah, boleh saya sunat aku seketot, ketot. Oh, nembek. Iki nembek sunat deh, walah lagi di gawe nanti rapopo. SD kok SD? Oh, SD ngaji ora? Wah, malah anak ngaji piye ngaji sekolah orang ngaji kudune dibangi ya sekolah ya cinta dongakno besok cita-citanya pengen gaji apa sih? Wah, malah ngerti dia kaget jadi guru tak polisi jadi guru loh berarti Pak Sugiono agar aja jadi barongan ya tahu ditakoni cita-citanya besok jadi apa sih? Jadi barongan. Wah, iya banget senengnya karo barongan orang ngono ya sing muni pengen koyo dadi koyo barongan. Pengen cita-citanya jadi apa sih? Ora yang penting jadi wong sukses ya. Oh, besok cita-citamu muga-muga Allah Taala saged wujudno, muga-muga saged dijabahi. Penting pesenku kekiyo karo wong tua kekalih menang-menang karo ibumu. Nggih, niki Adik Ahmad Ardi Irawan boten purun ditumpakno buruk-buruk niki wonten sedereke perwakilan Damrul Mentausi Adik Ahmad Ardi. Nanggo numpak nanggo. Ya wani apa? Tak gitu. Tapi sing nembang kok ora wani. Pak Dowo lagi goreng. Pak Dowo besok cita-citanya jadi apa Pak Dowo? Jadi kancane kagaren. Malah gugup Pak. Jawaban sing pinter. Iya. Pak Dinur, Bapak nggih. Monggo Adik perwakilan Adik Ahmad Ardi niki nggih, Adik semane sinten, Dek? Abi. Apa? Abi. Sekolah ora? Sekolah. Ah, SD. SD tidak? Hah? SD2. Oh, SD2 tawar kono ya. Ngaji ora? Ngaji ora? Loh, ngaji kabeh. Yuk. Ayo. Takon Para keliru. buta iki Adik. Iku wis sunat ta durung ora? Wis sunat ta urung? Lho. Wis ya, Bos. Nang apa-apa nek Bos. Apa ora arti nek sunat? Nek kalau 16. Ya nang apa-apa kok. Wah, ini cilik. Kalau sunat ya lek nanggap dorongan makna ditakoni lali nang. Lah iya. Meneh-meneh lek nanggape ora sidase yo makna laline wis. Wah, ra etok daratan. Yo, para buta iki Adik sapa mau jemu? Abi, Abi sampun siap, dumateng Bapak Ibu, Kang Mas Bayu, sak mangke perwakilan Adik Abi ini mewakili Adik Ahmad Ardi Irawan, ampun kesupan nyawer nggih, hidup-hidup ijole ulemane. Semono uga sing mikul ya bareng dipikirno, sing ngomong, sing nabo, sing nyanyi, sing nyuting melu ta ora? Oke, Jo. Oke. Aku piye rek? Bose yo melu dipikirno, wis tenang Bos. Yo, para buta ya Adik Abi wis siap. Sarido pengen numpak ta Sarido iki. Sarido. Pengen numpak ta Sarido iki. Yo, Iki Mbak Sarin malah lagune jare MBG kuwi lagu apa ora? wah malah ora ndelok Bos. Lagu kok enak. Lagu kok MBG. Ayo Adik Abi.
getasan adike wau pundi sing getasan sing pengen numpak? Nggih, Bos. Nggih, niku bisa nyuwun disawer dulu. Nggih. Iki sapa iki jenenge kok ngene-ngene iki sapa iki jenenge, Dek? Sapa?